kabeh lagu ini. Yo. Video berudot. Nang tanduran ae lah. Laran seni iki. Penyawa-nyawa. Setes. Jadi Lampi yang udah cilik, udah begar wes angel. Keting aku. Ya les rasa dengi, piye? Dadi wes. Obat berang-berang pak ngaramati. Keting aku. Mangga cilik ae kan biyen. Ya men aku prai padha iki. Dah cuma lanat tak obat akeh. Ketreh wis. Suket ya jempute wong. Jemputku rene. Ini iki sane wong ngekeki duwe, ngene iki san. Keting aku. Berapatan ngene kae. Iki gendeng nah. Apa iki? Apa iki? Telepon. Halo? Piye iki? Ponggo pan kaya tletong serangke pan telepon nae ngene iki malah ngongkoni adike kon morok bareng beles gendeng pada itu ngojek pernah tau iki jare piye alamatnya bener rai 087 yo kita yo omah iki tapi yo mbuh ya wis Bite bayarane kan yo bayaran ora entar balik ana. Mau ojek wis ra tau genah. Alamatnya bener apa ora iki? Iki 08 iki yo 08 bener iki tok iki. Kemais bener apa ora ketok iki iya iki. Won. Ulun. Kira nek wonge apa bener apa ora iki jane iki? Sapa iku? Ula. Sinten? Mbok. Deng iki piye to iki? Enggak bengok wonge jane nek endi temek krungono suarane tok iki jane. Apa ning jero? Walah lah iki lha tepone. Masalah dhek teko ora dianu belas. Paras. Waras Alhamdulillah. Lha iku nomor kang kene. Ngojek gendeng iki mau. Boh. Bayar Piro kang kene? Apa Om ora tembung aku dikek lah arep karo rene. Hah? Lho ditelepon ndak genahe mau. Bapak gendeng. Kono aku dadi budak ngurusi wong kaean. Tuwek mekek. Wis nggo kene. Wong ketok ya angel men. Rokok. Rokok. Gelemnya rokokan. Ya Allah. Ya kira nek Tunggale? tunggale. Enak. Beli aku rokok. Yes. Aku tas teko bakaanku kok ngene turun dalan ya los sih. Kita ngewu. Ini guys. Aku ki tentang cewek ki piye ya bos ya kurang ngene. Ben nyepot sepatuku sik sawasat somu. Sumu. Nah. Aku nyame sungu. Foto no berarti. Iki pagane sampean ning kene apa? Mantu terong. Aku masalah aku dikongkon rene iki kok ngewangi sampean mergo ae. Oh ya genah kowe ngomong ngono mau. Ya iya. Dan kono pernah pegan piye? Iku nganggur ngono.
ngono kae. Matane golek cewek ngono. Enggak, aku langsung moro golek cewek, gak golek cewek moro. Oh ya turun kange gedang. Wis. Gak teko ini gak kesel to. Ya aku nek kesel sampe ngempet. Lintang tua kono. Ya diterne to kene iki pendatang nyarak. Iki ono kari mlebu. Mlebu ya aku ya. Pokoknya dudukan ra Kok kok. tak mlebu lagi? Yo Nek kamare ora iki? enak. Ah, iki kecil. Nek trani tampi barang cewek oke. Bocah berarti perempuan. Bapak ngapa?